Saha penjalani Bapak Haji Deni Prasetyo SE. Datan kantun penjalani Bapak Dr. Andes Haji Edi Paripurna MSI. Oh, ngono ya. Datan kantun sing kagungan bawat panguwasa ana ing desa Mbuluk Masar, Pak Kepala Desa utawa Pak Lurah Kepara. Insyaallah iki kepala desa se-Kabupaten Kediri. Insyaallah padha rawuh bengi iki nok. Oh, mbuktekne kerukunan lan manunggale para kepala desa diaturi sugeng lenggah sugeng amirsani. Oh, ngono ya. Ngestake dawuh auga datan kantun Forkopincam. Ya, Pak Camat, Pagu, Pandan Ramil, Pak Kapolsek serta jajarannya. Ya. Serta seluruh warga masyarakat di Mbuluk Pasar. Ya. Ngono ya, Yung. Ora keri, Yung. Apa? Iki uga dirawuhi saka ing pepadi.